Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu enggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang enggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buthi ahadikum sedekah. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Dadi sing ngeloni, lho ngeloni ora kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gitu apa? Keben, karena turu ge ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina iku mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mung turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kowe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa? Turu. Akhirnya ngakoni dene. Jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Jadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa? Turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, terus kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya di sirron. Kalau balik malih, seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat. Jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah akan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada. Sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah, di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut Salat في قاع بيتها di kamar paling dalam. Nah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain سرا begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kayak nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya, tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunahe Nabi gitu, paham. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lah makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan kelon itu napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thoriqoh namanya Mulamati yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Ono sing maca Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi ojo tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kalau sering niru, mboten nate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abul Hasan Asy-Syadzili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katokan itu dengkulnya ketok. Jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok. Lanang loh, maka coba yang wedok ini lanang pakai lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katokan cekak. Pas Abul Hasan Asy-Syadzili liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katokan cekak atau sholat sunat. Hasan Syadzili yang jadi thoriqoh sama Syadziliyah nu. Itu juga pernah pernah wali anyaran. Janggal dia. Dia ini kan cek wali perfect, wali-wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan yang antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makommu jek dhuwur aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thoriqoh kumpul wong bid'ah bid'ah, wong sekuler sekuler, wong nakal nakal, supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena dekne mantep para Pangeran, gak mungkin wong bid'ah wong salah tak awori aku kena azab. Mesti Pangeran ngergani aku. Jadi dekne ngancani wong nakal iku demi supaya wong nakal ora kena azab. Mergo diproses إلى الله. Diproses didakwai napa? إلى الله. Sebab barokah ini dekne dadi wali. Terus adekne sholat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Kok tahu blas alasane? Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku ora usah sholat qobliyah apa ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah dhuhur 4 rakaat, ba'diyah dhuhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdol kan papat, papat. Khusus dhuhur lho nggih. Kaya apa? Jadi dia ini nunjukno nak Islam iku mau sholat fardu فقط. Ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali Mulamatiyah sing digo tawasul teng Manaqib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya Mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Mulane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Baha iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat. Pokoke sementing ku ya sementing beda. Sementing beda. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abul Hasan Syadzili pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al Bustami. Beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu dulu tafaul sama Abu Yazid sinten Al Bustami. Itu dia wali ya wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu ngajar, pokoknya jadi wong soleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensi ini, tapi kula nate diceritani. Nah, sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik, sing wau kula roh kitab. Nah, niki jari cerita. Tapi kula percaya karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, "Ya Allah, saya ini nanti di surga bersama siapa?" Saking yakinnya dia soleh. Jadi mantep papan atas, gak pantes ana sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek Pangeran dijawab, "Wis ngono mbek Ruhin," gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung-warung mabuk, warung fly, warung. Iya. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain nggak ada ya keriting dek itu ya, semuanya orangnya itu tok itu ngelek keriting dek semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain, terus mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, ngono ngimpiku kok setan. Terus diceluk mbek wali tadi. "Ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya." Padahal tidak ngomong apa ya, memang "Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya." Wah, ini wali tenan maksudnya. Terus ditanya, "Kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu?" Dinya apa? "Cangkemmu sing darani aku kancanan sopo? Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nek kancaku do mabuk, aku ora. Iku ape tak tobatno, sing separo wis ning masjid, saking nyabariku ngancani. Tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugasem. Senengane nyalahno wong." Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dene disalahno Abu Yazid, sing separo tugasem. Mergo sing separo wis tak tobatno, saiki ning masjid ora warung ya. Abu Yazid ya rada meriang, tapi wong piye ditantang ngono, dekne wali tenan. Mau ngetokno waline dekne. "Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan, wong sing roh wajahku kudu tobat, Gusti." Akhirnya Abu Yazid ngetokno waline. Ra umatem kon delok raiku, nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Wah, dekat. Akhirnya, "He umatku, hadza Abu Yazid." Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Nah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa? Di surga. Ya, milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah, menurut saya cerita ini penting supaya Anda-anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak ceritani, di Yaman tuh ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana, di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modele nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagungan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat Isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6 seprapat. Ya Sayyid Umar nggih mau gedek-gedek tok, tapi Habib sendiri itu. Mboten ngenteni waktu Isya. Ngger takoki ya, jenengan Habib ndak bedui, pokoknya kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani waktu maghrib kira-kira wong salat 5 rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu, nutupi aurat, salat 5 rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Jadi nak sampean salat Isya 6.30 wis mesti napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah, cuma madhab ini enggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa? Abang. Tapi sebenarnya madhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula angger jamak takdim, angger kira-kira wis 6.30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiyang-tiyang, tapi niki dereng Isya. Ya pokoknya cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Wis pokoke cara aku wis isa. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni entek mega napa? Abang. Ana sing debat, debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama, bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh, padha sepuh. Ulama ini malah aneh, carane nentang iku dekne cara dekne waktu maghrib ku nganti kira-kira 6.30 nganti jam 7. Engko lagi waktu Isya jam 7.15. Pokoknya dekne moh nak darani waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya. Jadi ya lucu ulama kok jadi. Ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4.30 kan, anggap aja 4.30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu 1,5 jam. Ono waktu pinten? 1,5 jam. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa? Surup. Kudune maghrib ku duwe padanan subuh ana waktu 1,5 jam. Nah, dia setuju, entah mego abang tenan ya nek 1,5 jam, malah dia. Nak santrine adzan jam 7 ngamuk, "Cung, paling cepet 7.30." Perkarane dekne cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qabla tulu'i syamsi ana wektu sak jam setengah jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana sak jam setengah jatahe maghrib. Jadi akhirnya santrine nak adzan 6.30, 7.30. Nak jam 7 diamuk tenan. Nak Maulid Dawilah wali 6.15 wis ngisa. Perkarane lah iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet.